Sekolah Mbak siapa mau? Sekolah Mbak Mega, Mega Indonesia, ya. Ya. Apa kowe? Arek ngetokke. Eh, genteni aku mayang. Ya. Sugeng dalu, Mbak? Nggih, ngaturaken sugeng dalu iki. Nggih, wilujeng dalu wonten ing tlatah Ngalah Samba. Nggih. Ya, badhe menapa? Manut kenapa napa? Lah mau turene ajeng bawa ngujiwat kalih. Oh, nggih. Dadi bawani. Aku rong tau krungu bapane. Mas Mustika ning wah suarane elok tak kira Mbak Anggi sing nyuara mau piye iya aku ngejawe tak ajake. Ya. Niki ora nyawer iki. Mboten, Pak. Nggih, mboten apa-apa. Pak urung rabi ya, Pak di Pak. Ya. Nya. Kula ya purun, Pak. Lah nggih kok kedah purun lho iki nggih tumbas make up. Perkemet, Pak, kelas. Tumbas skin care. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih. Eh anu nomere 08. Anu. Eh matur sembah nuwun. Heeh. Nek iki ana wong anu ana piantun sing nyuwun lagu kaya saka sapa? Saka Mas saka Aprilio Transportasi Ekspedisi ya Putra Gunung Kidul. Ekspedisi Jawa Sumatera Bali ya Mas sapa Mas Jimat Solikin oh iki ana nomere 08 karo 08 ya iki ana alamate nduk oh ya Semuluh Ngeposari Semanung Gunung Kidul oh kene cedhak ro kene cerak wae ya iki juragane Tronton lengganane Bos Senen oh ya matur sembah nuwun iki ana abon-abone 200.000 ya ngersake lagu apa ngersake lagu ya meng tulisan apa iki 450 tambah 50 1790 meneh tulisane ngono aduh oh ya diparingi sukani apa ya iki dikeki kijing miring oh ya sapa sing kepareng kon nyekar ya iki ya sing enom-enom ya nek sing wis sepuh-sepuh wis ora kuat ngadeg ya ha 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 sangel angel nek ora dipancing ora iso ya ana sapa iki ana Butia oh jare sing sepuh kon leren iki ora sepuh kon nduk oh ya ming setengah enom oh ya kon Jumeneng aju meneng kijing miring kok aja Jumeneng Bu ya kon Jumeneng wae eh oh ya berdua anganti nggih menika wujudipun Mbak Niken ya wujudipun lah ya ya kon Jumeneng bae heeh kak nduk ya kijing miring ya nek ora miring ora dadi ya miring ya utah no eh mireng ya utah ulang nggih mesti kemampuan itu wis pinter karena kudu jejeg ya pinter sekolah kula ya keke panggungnya ombo arep jingkrak-jingkrak sak polahmu iso nggak bisa salto juga ya mungkin ndak kram kram mungkin kula sing ngurut saiki kendel men ya mah Non, kendel banget saiki. Ngombe pil wedi. Ngombe pil wedi kok malah kendel lho. Lah kebalikan to obat nyamuk malah obat jare obat ki malah mateni nyamuk jare obat. Sing duwe merengut lho iki. Piye? Piye Pak Senen?
Wah, wah, ya kicing miring, kicing miring langsung bae, ya. Sembah pun Mbak ini kan aja lenggo sik. Pripun? Iki ana pamundutan. Ya, iki diwaca boko siji. Heeh, iki ana layange. Nggih. Iki ana abon-abone 100.000. Ya. Saking
kembang anu nyuwun lagu kembang arawe kalih podang kuning saking Pak Yon Raharjo RT01 Ngalasombo kagem sedaya warga lan pamirsa. Ya iki kembang arawe karo podang kuning nggih iki si milih mang milih manuk manut nggih manut manut oh manuk oh nggih nggih Pak ngarani nuduh ra tau adus wedi kira bener lagi mboten lah nggih mboten tau adus lah nggih lho iya sampo oh layak layak aku cedhak dek iki ambu-ambu apa iki ya wah aku bar nyate ya langsung wae podang kuning dikancani karo Pak Jadi ya kon ngajek ngedek awas ngedek saduk sisan ya ora sia-sia ya seperti teko-teko wis nyaut mik sinden. Sindene ya. Piye-piye? Sepote cethek melek. Cocok karo wandane. Lah iya. Tek ogleng. Mirip banget tek ogleng. Mirip banget. Mau neng dalan kepethuk apa segawon. Oh, lho Pak Jadi konsomu aku. Ya tapi yo kirek kok, Le. Oh. Ampun ngoten, ya. Enggak, sing ngrencangi Mbak Niken le bawa, ya. Oh, njen-njen. Anu podang kuning. Mbok madhep mriki lho, Pak. Lah, ngono. Ya. Eh, iki wedi melang-melang di aku ki nek wong ayu jabang bayi. Jabang bayi. Kok jarak kepiye ngono lho? Lah kepiye? Ora piye-piye. Monggo diwiwitikan bawa napa niki mau? Podang kuning. Wah, dadak ditutupi jame anyar bareng kok. Ser gue rata pamer, kene ngisen. Lah ki mongke sing nukoke gur ka lho kaya sing ngene kok. Hadiah. Hadiah. Pak oh, Sandi. Alah dadak ditutupi barang. Oh wong jam mati. Lagi kan mati. Oh iki teges. Mati. Teges jenengan ora ngestoke dawuhe Pak Guru. Iki rawan terkena DB. Ngono kuwi biasane. Lah terus? Lah iku to nek guru-guru kan dawuh ke nek nyamuk iki menggigit dari jam 10 sampai jam 6 sore jam 10 tekan jam 12 karo jam 6 sore lah kuwi jenengan ampun nganggo jam nyamuke bingung ora sida nyokot lah kuwi tak pantasi kok pantasi ora wis langsung bawa mawon ya Nadian kok serak Pak bunekan ki mesti ora dadi. Pripun jenengan ki gemeter napa kemecer to, Pak? Kemecer kuwi kemecer. Ya, lah dalah. Ngogel ki lho. Ya. Ngeten-ngeten lho jenenge. Lah. Wes disene kirek to, kirene rung ngene ngene. Wah. Apa jenengan karo kiri emang? Wah. Kandane kok. Kebalik. Ya, iki wedi didelok bojone iki. Bojone mau ki wis diombeni obat tidur ya. Yo dereng kok. Wong paketane entek. Ayo go langsung. Nono. Nadia nawuju. Tepung beksi. Manuk, beksi, burung. Hagaweta lining apronta jenengan nggih kagungan manuk Pak kagungan no podang kuning niku mboten nak coklat no lha napa podang coklat ye gila iki pentret lha jenenge pun tak iru kok pian ya ora enak manuk putih iki ora ana ana dicet e heh dicet
Ayo, sake kurang gawean kok. Dicelupke nang ember barang apa? Ember cet. Yeah. Halus manis nang sem. Ake. Gentosan, Bu. Mbok ampun, Bu. Oh, Dik, oh, Dik. Ya. Ya dalah, dalah rasa di templek-templek ke, ndak tuman. Gue tau mbak adem lho lang. Apa adem ngono ke? Golek isi podhang jenar penontone sep penontone kira-kira 10.000 abrek sing ngitung pripun kok sing ngitung pirsa 10.000 kok ngacung mbok siji dik ya terus dihitung bunga apa ngitung sak menungso ora ora iso gur kira-kira ta mau kira-kira kira kula 10.000 nggih monggo jenenge go ibu bunga ing ati ku nyanding bisa dati tombo yo apik iki ana pamundutan mleh nyuwun lagu Caping Gunung kagem sedaya masyarakat Ngalasombo Ngrombo dari Pak Suparjo Dukuh Ngrombo entuk kelingan lang napa? Saka Pak Babinsa Katongan nyuwun. Nggih. Apa ke mau ya? Aduh, ora ngono. Mau ya WA kula. Kalen lho. Nyuwun apa? Ngersake napa? Nyuwun sambil kemangi. Oh, siap. Okay. Ya, iki ya WA aku. Sugeng dalem Mas Yusuf paringi lalakon sesideman saking kula. Oh, Surawan. Tak kira Pak Pak Suparyoto, iki Pak Surawan yo request lagu sesideman, ya. Kula tak ndodhok nggih. Wah ampun kok. Tetep ngancani duet. Ora ngibing. Mboten mboten kuat lamai pripun to. Lah dalah. Lah dalah. Terangane sing sambat ora mung bojone kok, Mbak. Belum tahu dia. Belum tahu dia. Nantang ngira Pak saja, Pak. Lah dalah ngadeg ngadeg kudu ngadeg ngibing riyen kok nggih. Oh iya siap. Ya, ngibing sih wong biasane ngibing ning klegung. Ora iso jogetke tapi aku. Nun mung tak jogetke tak jogetke. Iso awane ngawe ora krasan. Keluyuran anggole isin pas saya. Oh,
jenengan pun pindho kok pun pindho ya kiyana pindho wis lungguh kiyana pamundutan meneh iki siji ne caping gunung kiyana caping gunung padha saking Pak Darno RT 01 Ngrombo nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken ya sing dhewe le non mboten saged jenggleng kok ndodok ngenyang wah ya kancane karo engko kancane karo Mbak Anggi ya ning saiki jenengan bawa riyen terus tak kon julajuli ora usah nggih pun mboten apa julajuli di skip sing penting bawa caping gunung ning kono ya iki gantine jatilan mengawan iki pol pol ya nana dereng sesuk apa saiki sesuk saben bengi nyawa juket ngono yen memajang mung karo janur kuning penonton sak mono kae cahe dian kok lah lah kok cahitan karena nih? Cahitan orangnya nyanyi nih dhuwur bawa ini tak kira penontonnya cahitan kabeh ngono lho ya wong edan nonton wong edan oh nono sing nembali reki ya klub wong edan lalu wong edan kok ditanggap ya iku lanjut en kembang keduren kembang oh wow suara kembang oh semono kembang kembang rodoan ini iki rodoan wah mbok di budek ya kembang ya kembang wae wetan gunung hey. Wetone ndi? Tut mau ta? Lah mun jenengan yo iki nadane iki ngono kuwi ngoten lho wah jan wis ora. Nek kowe kembang anu wetone. Alah wetone jenengan neh. Kembang. Kembang wae wetone. Gunung piteng Mbah Waloyo metu Mbah Waloyo lembengi kira ora ana ya gentenan Habacita Sarawi panas au dan wedi tok coklok gayar awale dadine ya manut kowe manut mawon kok jenengan kok iya ora ya aku rawani nyeplak bayar wong manajere kono
malah kurang-kurang bejane aku dikelongi 500. Bagiamu 250 ya dal, ya wae nggih aku yang ngono. Lah kene iki wong kesel ya alas suka ngalas wis panggil jret mule. Ngoten sambat jenengan nek ngoten. Ya ora lah kowe ya ngono. Walah. Ya wis njuk ngapura aku. Ngoko ya ngono. Enak dalan dipadake kiri. Kalau Pak kancamu Pak. Lah mirip kok. Aku ora dalan-dalan ngiring tepus, aku dalane wong saben omah ngingu kirik, ulah kae wonge ngono. Padha ae. Penting bagas waras. Nggih, nggih, amin. Amin sing disuwun nggih ngaten ya. Kenatian wadon syarat jadi
suwung, Pak. Pak Jati omahe suwung lho. Ora enek kanca omah. Nggih. Sinten? Bojoku karo nek ana enek. Weh. Wong loro kuwi. Heeh. Karo anake lanang. Oh. Nggih ngatos-atos mawon nggih, Pak. Yo. Yo leng ngeke iki yo ora mung diuncalke ngono wae. Ya adalah. Disapa dong Bu Kinem disapa. Ya. Bu Kinem sapa lengganane Pak Jati karo lengganane kae lho sing ngempul. Iya. Arep suka kae lengganan entut ae yen. Ya, ngelang dili lanjut ke. Syukur bisa. Satus Gusti Allah. Iki mau dua lagu. Ha, 200. Tak korteng niki kok. 200 nek Gus 100. Wah, ngenyang kok. Ya ngenyang. Nggih, pun niku urung ento 200 lho. 200. Urung ento. Aro kae. Wah, iki pun wah wis dipalak rentenir. Nglawan kok nglawan aku ora iso 200. Iji ora kuwi. Isih. 100 kae seneng ora? Sat moh kok. Kiki wira suara apa? Gendro terminal lah sana. Ya wira suara kok nagidit malaki kaya ngono. Ya kaya kura-kura ngobali neng kowe. Yakin gue tau. Wis tak rasani kaya ngene nganti ora bali. Oh, aja takon dosa aja diundang Senin. Enak saja. Wo. Enak wae. Ya ana neh apa ora. Iki mau caping gunung pamundutane seko Pak Suparjo Dukuh Ngrombo iya karo pamuntutane Pak Darmo apa Pak Darno Pak Darmo RT01 Ngrombo nyuwun gending caping gunung iya kula gabung nggih kula gabung Pak iya ana abon-abone ada dong 100.000 iya iki ana abon-abone ora wis tak jibuk kok nduk iya terus iki ana meneh nyuwun gending waru-waru doyong saking kula Pak Kantam Ngrombo. Oh iya iki wis tau apa jenenge nyuwun lagu. Kaya wis tau krungu jenenge aku. Oh iya ana abon-abone. Ana 100.000. Lho Pak Senen. Jaluk 100.000 meneh nggih. Ya kok jalukan kaya ngono ya ora apa-apa. Kawanan 100 nek ora 100 wegah. Nggih, mrene gampang. Ya ana nek ora ada dari Mas Krete nyuwun lagu gubuk asmara kagem Mbah. Mbah sapa iki? Ora cetha tulisane. Mbah Poka. Ya wis saking ngantuke kok sik. Ya ora turu. Turu ku iki mung setugel dina ora genep sedina maule turu. Oh ya. Heeh arep sing dhisik sing dipinangkani gubuk asmara sik. Oh ya. Pokoke limbukan ki nggo gegayengan. Lah ya. Iki limbukan sore ya ora apa-apa. Lakone lakon cendhek. Oh iya. Isih ana wektu sak siap meneh. Ora apa-apa kok nduk. Lah iya. Sapa anu gubuk asmara. Ki sing urung anu ki Butia. Sapa Bu Butia? Iya, nek sing sepuh-sepuh kon jumeneng ora wis ora support. Iya. Wis ora iso ya. Wis ora pengkuh ya. Ndak gurung glebak mesake aku ya. Aja ngono sia-sia, ngono-ngono kaya sinden kotak. Kotak cilik ya. Kula nyuwun kanca lho Dik Dalang. Oh sinten? Gante wiro suarane kathah. Monggo. Garwane mare, garwane dhewe. Pokoke manut. Nggih karo Pak Pariso. Karo Kang Garwo. Ayo Beb. Iya dalan. Bebekku sayang. Iya dalan. Sini ya. Iya dalan. Iya dalan.
bogiro arep mantenan. Wong iki mbok yo ngimana wae. Senengane kok arep mirang-mirangke wong gerang. Lah yo ora noto Kang Mas. Kok saking tresnane kula kalih sampeyan. Dalang ora wani joget. Ngene yo 100. Lho lah salah padha wae karo kae. Padha wae. Wis diwarahi kok iki kok. Nek nuwangsaku iki. Ha lha. Iki njaluk imbono ta genah iki. Ha iya kok nembang yo 100. Nggih pun iki iki. Ah, lu ora awel dalange dasare ya apik to, Mas. Wong kuwi nek kerep dono weweh wujude dhewe. Iya. Kuwi bakale laris. Laris. Luwe sing tawene iki wong sing keserakat kaya aku. Lho, mesti kowe sesuk tambah laris. Kang sugih kono, sugih. Terus iki kok saweran tambah akeh wis to percaya. Amin, amin. Satu sewu. Nek wis entuk ki empuk. Empuk ngono lega, lega. Lah wong direwangi kok ngene wae. Sok ora mesti kok ya. Mula ki aku ki rumangsaku ki gretah ngene ki ra kena nggo tuku bensin sesuk. Ora. Ora setorke aku ngono to Mas iki. Uang belanja. Titip sik ya. Nggih. Aja dijuga ya. Sesuk-sesuk ning gone tenang wae. Siap, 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 siap. Iki kon bawa, jenengan bawa. Ya nek le buti bawa duet. Duet. Nggih, duet. Bawa gembus asmara. Heh, lah gubuk. Gubuk ya le. Aja gembas-gembos kowe iki kok senengane gembos. Sapa sing ngerti gembos apa piye? Urung ketok kuping kaya sik. Gubuk ping gembas-gembos. Ya gubuk asmara, ya. Bareng-bareng iki engko kembang rawe. Sok-sok rada ngerti iki sing marang Mbah Jati. Ora tak takon iki gembus sing kaya ngopo to, Le? Gembus sing digoreng. Oh. Wih, ora liyane kula iki. Wis ora sang rebuk gembus kok gembuse ketok aku wae. Wis yo Mas kene kan yeah. Tukoke gembus ngono kok. Nyingkar nyingku. Kau nyingkar nyingkar ben bengi Mas. Wong yo judhekake yo ngene iki. Mongko, mongko. Piye? Iki pawadan sing tak tampa. Heeh. Sok sapa wae, sok sapa wae wong wadon. Sing malam Jumat tawa-tawa karo sing lanang. Yeah. Bakale mateni setan sewu. Masa ya arep neng kene. Iki ngandake. Iki malam semua lho, Mas. Lah iya mulane kuwi. Mongko takon yoga-yoga kuwi, takon yoga-yoga. Nek gaweane melek wengi, ya. Iki mesti munggah. Tensine. Ora mesti. Ora duwe kok masalah. Ora duwe kok pol kipun. Anggere iso ora diwene ya ora iso turu. Napa nggih ta, Bu? Oke. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lawang tak singkur wae anggere. Kono nyingkur ana kene nyingkur rene ki gur entut-entutan wis seneng lingsem yen ke kok ana opong motan wis nyanding eh kelampahan ki dadi kleru lho Mas. Ya, ya. Ya, ya. Satus bet-bete kok. Kalampahan kang kawuri. Iya. Ibu bunga. Ora, ora apal. Tresno. Tresno tulus nadyan niku tukas mo esok aman oh
Pun monggo, pun aja. Pun monggo. Pripun ajeng wacan apa kayak terus ke? Kula nek nyawang mriku ijian nganti kathah banget lho Mas penontone. Kula nggih kok kathah nika. Kathah sanget. Nggih, dodol lho. Semene kok sing tiwet sawang kok aku lho Mas. Lah sing eneng kono, sing adeg ming kono. Biasanya ranggu mandek loh Mas. Ya biarin loh. Oh ngono. Biar awet. Yeah.
terus apa iki? Cinta kemawon. Ndak mambu. Iya. Nggih. Cedet sak jerone. Atur sembah nuwun kembang anu kembus anu gubuk asmara pun dipun aturaken ya ana meneh apa ora ana nduk kembang rawe oh ya sing dhisik dhewe mau heeh ya ngeman-eman karo gungku gara-gara la iya endi tongke malah ilang catetane kembang rawe mau ana kok nduk oh ya saka sapa oh iki apa ya. Oh kudu iki catetan. Oh iki ya kembang rawe saka Pak saking Pak Yon Raharjo RT 01 Ngalasombo. Oh iya sapa sing kepareng nyanyi kembang rawe iki ya Mbak Anggi. Oh iya Mbak Anggi rapopo. Heeh. Konsu meneng ya konsu meneng. Iya Mbak. Ya iki sinden cilik. Sinden cilik ya ora gedhe ya ya kon jumeneng ya sing nom-nom ho kon jumeneng ngono kuwi gampang nduk ya ora kaya sing sepuh-sepuh kuwi lho la iya krekot yo apane sing krekot mbuh kuwi kok kodhok kuwi kok lincake ya panggunge iki lho ya yo langsung bae kembang rafi nggih langsung thank you.
matur sembah nuwun Mbak Anggi. Ya iki ana meneh saka sapa kertas biru saking kanca-kanca Laskar Semut Ireng Pak Suharno SE. Oh iya, nyuwun podang kuning kalih sesideman. Oh iya, saweran 100.000. Oh iya, Mbak Gandeng podang kuninge wis iki sesidemane mengko goro-goro. Heeh, kok nduk. Ha iya. Dinggo klasikan. Heeh, ya liyane ana meneh apa ora? Iki ana. Oh iya. Seka iki ya ana sing nyuwun gending. Waru-waru doyong saking kula Pak Kantam ngrombo. Oh iya. Iki ya mengko goro-goro. Heeh, kok nduk. Ha iya. Iki nggon WA ya casing nyuwun lagu. Oh iya, iki ana neh. Wah, amplope kandel. Oh. Oh jebule duwite tekuk-tekuk dadi krasa kandel. Ya. Iki assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Cangik, Mbak Limbuk, kula nyuwun lagu Diwul Gunung Kidul. Oh iya, kula kentonaken warga masyarakat Ngalasombo kalian Ngrombo saking kula Mbah Hir Pendek. Oh iya. Iki sawerane 100.000. Oh iya. Dipinangkani saiki nduk. Oh iya, karo maca nggon WA. Heeh. Imo ya nek wong WA iki akeh koyoke. Oh iya, kira-kira 3. Oh. Akeh kok kena diitung. Ya ora apa-apa. Ya iki ana meneh. Ana meneh. Seka sapa? Seka. Wah, ana tanda tangane. Ya. Wah, lara kena di aku ora iso maca tulisane. Bucange. Wacanan bucange iki kepiye to iki? Onten kepiye iki wacana iki, Mbah? Iki sangko ngantuke ora iso maca iki. Apa kowe ngantuk? Ya ora ngantuk ya, Meng, Mbah, iki rada piye ngono, ora apa-apa. Sing penting semangat. Enggak ya noleh sinden ku semangat terus ya. Ora apa-apa. Ya kulon po ngendi kowe iki bingung kowe iki kidul kok kulon. Nggih. Nggih. Nggih, oh badhe nyumbang lagu. Ya saking kula Pak, Pak sapa iki? Oil siap. Pak menami terus saru apa sapu iki? Bingung aku. Ya diaturi munggah panggung wae ora apa-apa. Iki yahene ya. Disepoti truk truk gelep. Stomik, Honje. Ya, entah ini suwi banget. Ya, ora apa-apa. Ya. Oh, nggih. Kon tepangaken? Nderek tepangaken. Nami kula janipun Saru. Oh, Pak Saru ngoten. Lah niki kepeksa badhe dal paturaken. Ya. Nami kula Pak Gina. Pak Gina. Ya. Yeah. Mula ora diperkewet. Nggih mboten napa-napa dalu niki. Kula janipun radi ndrodhok niki. Lah ndrodhok pripun? Ndrodhok gemeter. Wah, nyawang sinden menika apa? Mboten. Wis sepindah menika nyawang sinden. Oh, lah dalah. Mriku 18 cacahipun. Nggih. Ya. Badhe nyumbang lagu menapa? Nggih. Sak-saget-saget kula badhe. Oh, nggih. Menawi kabareng pepeling. Oh nggih monggo. Siap, siap. Bau dipun bawani? Oh nggih monggo. Kalian nyuwun dipun kancani nggih warang ngono. Nggih. Mang milih mawon. Trinil.
Niko sing pojok niko napa sing gandeng pun sebut dipun kancani sik enem ngoten. Oh iya ora apa-apa, ora apa-apa. Niki lho sing nomor dhewe, nomor loro niki lho. Nggih, nomor kali. Niki nggih saru. Nggih, saru niku pian. Iya, kok mari kan jumeneng bae. Sami-sami saru. Oh nggih, dadi cocok ngoten lho. Jo saru-sarunan ngono ya. Nggih, Pak sinten mau asmane? Pak. Pak sinten asmane? Pak sinten asmane? Asmanipun jenenge Pak Dina. Oh, duh. Kok kaya kenal kula. Nggih. Asli kula saking Pedukuhan Karang Lor A, Kelurahan Ngeposari, Kecamatan Semano. Oh, nggih. Menika bawa pepeleng nggih. Nggih, Pak, nggih, Pak Wedok. Lah kok wedok? Lah mbange nyebut ku. Lah dalah. Pokoke wong ngene dhewe kok pokoke. Ya napunten nggih. Swanten kula radi inggil. Oh, nggih mboten apa-apa. Ruk rukun Islam. Rukun. Dipaske rumiyen, Pak. Paske rumiyen kali gender. Rukun Islam. Rukun Islam. Nah, nek pas ngoten kan penak to. Tanggal 5. Kang lima poniku. Wah, ana eko ne, Pak. Ngoten kok sae ngoten jamune sapa, Pak? Jamune sapa kok sae ngoten? Katindakno mring para sasama. Padha aja padha ditinggalke rukun Islam punike Kang Ongko siji Kang Ongko loro salat dene kang ka telu nano Ramadan nindak nopasa kapajakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sempurna. Iya. Kaya radio. Angga pepeling. Ya, pepeling. Pepeling nggih, Pak. Nggih. Nggih. Yo, langsung duet. Duet sing enter mangkok niku le. Oh, cawet. Dawet. Lah dalah. Dawet niku dawet. Dawet iki padha asmane jenengan. Oh, nggih. Oh, wadahe. Lah nggih. Wadahe. Senenge. Mangga. Yo. Ilaha illallah, la ilaha illallah.
mari kan. Sulah saya tingatoke namungkar. Mari pelani sadangkepe. Prayogane ditambah sulah sunate. Sesembrono iku perintah agama. Ji matur sembah nuwun. Sampun. Pun. Sampun, Pak. Kok mboten ninggali, Pak? Mboten nyaweri pripun? Alah nyonyoh. Sampun wonten, Pak. Nggih, sampun. Yeah. Nggih, matur nuwun, Pak. Niki sampun lenggah sik. Ki mono WA. Ki ana WA sekom. Iki assalamualaikum Mbak Limbuk. Waalaikumsalam. Kula Ibu Darmiyati saking Katongan Ngelipar nyuwun lagu Sambel Kemangi kagem Dan Suparyoto ya Babin Kamtipnas Katongan nyawer 200.000 transfer benjang ya. Nyuwun ingkang nyekar Mbak Niken lho. Berarti teng rekening kula. Nggih. Iki DP-ne 50 lunasane engko bar mayang. Mbok 100. Lah meluasane mengke tak Ibu iki. 100. Gempon nyos. Malam Jumat ki 100. Iki sapa to sing ngejak kaya ngene iki? Lah we. Ra iso arep ngono. Ya ra apa-apa, nggo sambel kemangi. Lah non penyanyi tok. Lah yo arep diringi ngono lho tegese iki ora. Jaluk satu sesti. Kira-kira, ya. Sambel kemangi. Ya, naro kono ramuke nyonyo. Lanang gue apa? Arek buka. Bingung, ya. Ya. Yo. Yo. Kudune cepak nih. Apa? Sambel kemangi. Oh ya. Yeah. Mondro no.
Ngepiye-ngepiye kuwi, Rek? Mboten. Arek beda men rasane. Garapan iki. Oh, garapan. Jenenge kreasi. Kreasi. Garap sinden. Komposisi. Komposisi, proporsi. Ya, Nenek. Meleh nggih. Meleh. Dibacutke barang matur nuwun Mbak Niken. Sambel kemangi sampun sendikani saking Pak Suparyoto. Lah iya. Ki sing ana beberapa pamundutan. Yo. Sing urung dipinangkani, engko dipinangkani nek gara-gara ya nduk. Iya. Siap. Iki wis jam pira iki? Iki wis jam 12 kurang. Oh iya, iki ana WA meneh. Wonten ingkang badhe nyumbang lagu langgam nguji wat menawi tau sing wonten wedal. Oh kan munggah-munggah wae wiwi asko sapa saka Mbak Anggi. Oh ya. Sok ya ora apa-apa iki isih jam 12 kurang kon munggah wae. Ya. Diaturi kon munggah panggung ya. Sepati Mas. Endi mau sing saka Mbak sapa mau? Saka Mbak Mega, Mega Indonesia. Ya. Kon munggah spoti wae. Apa kowe? Arep ngethokke.
Ini genteni aku mayang. Ya. Sugeng dalu, Mbak? Nggih, ngaturaken sugeng dalu iki. Nggih, wilujeng dalu wonten ing tlatah Ngalah Samba. Nggih. Ya, badhe menapa? Manut kenapa napa? Lah mau turene ajeng bawa ngujiwat kali. Oh nggih, direncangi Mbak Anggi nggih. Nggih, nggih, jumeneng kan jumeneng Mbak Anggi kan jumeneng. Ya. Yang mana? Anggi-anggi orang-orang. Piye? Ya dikancane iki. Langsung bae, langsung bawa. Ayo, Mbak. Ya. Ora dikancani iki ya. Kaku ngono ya. Krekot gelang. Mboten nggih kula kan cilik to. Oh, nek sing gedhe kaya pojok kae ya krekot ngono lagekan. Ya. Lah nggih. Ya. Ngujiwat dibawani. Aku rong tau krungu bapane. Mas Mustika Neng Wahang. Wah suarane elok. Tak kira Mbak Anggi sing nyuara mau. Piye? Iya. Aku ngejake tak ajake. Ya. Kang jiwa. Bebe jalono Pak, jalono Pak. Hei, jalono. Aku ora wani njaluk dhewe. Ya. Dhisik dhisik garwane Pakde nggih ngoten niku. Bedane kaya Cina. Yo. Suarane apik mesti ora elek. Suarane ora elek lho, nek apik ora elek lho. Menang.
samuran-samuran. Tresna kosendalwi yati sing kaya ngapa ngono ta? Iki ya. Oh ya aku mangkane diajari. Kaya ngapa jenengan? Wah. Kulo aku diajari, aku pengen bawa-bawa ono, main ngendi diajari arep maro aku. Yo. Apa kae? Gusti Allah. Ajeng ora. Eh serasa gak coba yo langsung bawa mawon. Padha ya. Kaya lagi njagong. Iya. Oke, Ibu. Mbu.
matur sembah nuwun. Iki ora nyawer iki. Mboten, Pak. Nggih, mboten apa-apa. Pak urung rabi ya, Pak di Pak. Ya. Nya. Kula ya purun, Pak. Lah nggih kok kedah purun awe iki nggih tumbas make up. Perkemet, Pak, kelas. Tumbas skin care. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih. Eh anu, nomere 08. Anu. Kimburi ora dobrak sik meneng sik. Ganggu wong wae. Nyuwun Mbak Anggi mawon. Oh nggih, mengke tak nyuwun nggih. Terus. Ora tak nehi kok. Iya, yo 200 lho. Ora eman aku. Nggih, nggih mbon matur sembah nuwun. Kodhok iki meneng wae iki. Kok nang ngene iki mung sopir. Iya. Heeh. Oke. Nek njaluk aku nek gede gampang. Nggih, nggih, nggih. Santai, Pak. Ya aku nek Pak Jati audit remi kok ngono. Ngerti-ngerti wae, ngerti wae. Oh iya, ya neruske lakon sik, Nduk. Lah iya. Ki sak durunge neruske lakon awake dhewe ayun jurung mamuji ndedonga marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ndongake Kanjeng Sunan Kalijaga lan para pepundhen dalang sing wis disiki sawana ngersaning Gusti ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sugino Siswa Carita wae laruhi Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Nggih, matur sembah nuwun wekdale ayo nduk neruske ya. Ayo nderekke sinuwun punta dewa. Engke sajake arep budhal menyang Saptawarga sowan Kanjeng Penemban Sang Penemban Wiyasa. Ayo tak derekake. Tansah marwamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi isine meneleng ing kalbu. Pambukaning warana lan saking liya playap ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati mandi guring sanggar sangarup progantoku capo sanggantun ingkang den pinursor dening Raden Setyaki wonten nyawon-nyawon negari Kamarta.